Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke dulur, jumpa lagi. Kali ini bertemu dengan Mutiara Sound System dari Surabaya. Mutiara Sound System simple 18 kali 2 15 kali 2 Twitter. Ini acaranya ada di Surabaya, ada di Dupak ya guys, Jalan Rembang. Ini yang dalamnya ada 18 kali 1 15 kali 2 Twitter. Masuk simple pokoknya lur, gua acara yang tengah kota cukup ngene wis jalan pokoknya. Sing penting muni tur ya banter. Nah kayak enek Hooper JS 10 ya, JS 10 Hooper tingko kontrol. Nah iki operatore mixere nganggo nopo niki Pak? Behringer, mixere Behringer lur. Mixere Behringer nganggo DVD player, nggo nyetel MP3. Ki harddisk power karo ACC nih perkabelan. Nah iki masih lagi gulung kabel, ngelusi kabel sik morak-marik. Nek listrike iki ngelos PLN ya lur, ngelos PLN. Nggo acara nggo bengi karo minggu. Nah, dina minggu tanggal 12. Nah, iki manajemennya nek Passland karo equalizer DBX. Power lokal SPL audio ya, mantap. Ulasan telung kecil jalan lur neng kota lur. Nah kebetulan saya miloti mobil niki. Nah iki yuk cek sound. Urung dadi lur, ya sekitar jopo wis muni iki urung muni.